omahku piye? Apa nang omahmu? Wah. Kowe ra ngerti nang omahku ya ngono kuwi. Kendos nang omahku makan. Ya Allah. Saiki busi. Ayo sempat. Ngene lho, Bu. Nun sewu. Bapak niku kalih turunane sinten? Enten. Bapak niki turunane lho. Engkis. Aku lho. Baru partner aku gitu. Oh iya. Ini aku sa. Bangane makmu. Yo Pak boleh. Rupane celeng. Woi, mulai aku. Iki rumput. Anane metu awakmu. Kuwi saka bapakmu. Hei. Iya iya. Masuk ya. Iya. Kowe aja kalah karo pakmu lho ya. Iso. Insyaallah ya. Delok. Iki barene engko balik suku menekase. Kenal sih no. Oh iya. Oh iya, balik sik. Jujur ya. Jujur. Maju jika Mas Agus gane ndi? No udah lek ya. Mantene lanang tajak ning omahmu tok sugo apa to? Padahal manten lanang iki ya duwe welut. Oh iya. Welut titik parek lino, welut titik itu didol gitu. Kenapa tuh welutmu tidak payu-payu? Padha kowe ya ora payu. Padha awake dhewe. Mbak. Malah di tengahnya loh nih sih.
Mas enak terus juga. Halo, kalau enak sih terus. Terus gini mau mic. Kusuk ya kuwi. Ah, kamu tak boleh ya, Mas. Gak mulai terus. Jare iki wis aku. Oh, Ora mau mikir ora digoleh go mulai. ora oleh iki wis awake oleh jare yo kok sitok. Wis tak gawe ku lho. Iki lho. Mikir karo Pak. Boten angsal diplong, Sol. Kon betok batine tok angsal. Ege. Cetok lho, ucapan diomongne iki acarane opo belas nang eber-eber plus iki. Awake dhewe iki wis ngero lho, ning tampilan mau acarane opo. Nyambung wis opo lho? Oh iya, ala ning kono ta. Oh, peteng gede Aku ya lagi iki lho, guys. Oh, ngono to putih karo ireng kok. Guys, awake dhewe 9 taun ora ning desa beton. Yo, Penontonnya tumplek banget ngenteni awake dhewe. Masyaallah tepuk tangan jan. Ora umum. Sing dodol, guys. Kaya pasar malam. Ora umum. Ki mau acarane apa tadi? Bu, kowe jare maca. aku mau maca ning mburine tok. Jare sunatane moncos. Maca masjid. Nek moncos sing walak. Lah ya. Ora lah. Bono lagi urung enek TV wis metu lho iki. Moncos iki, guys. Nyapa? Jare acara kok kita lho. Mantu. Mantu. Dipangan. Acarane Mantu. mantu, Mbah. Alhamdulillah enek sing tetak. Mantu. Mantu. Enek sing bebrayan ya. Kuwi bebayan. Alhamdulillah ini kok disuwani saking Tlatah adoh. Aduh, Luar Jawa ya enek. luar Jawa ya enek. Wong syuting tok ya enek. Wong nyuting tok ya enek. Jan. Penonton kabeh metu, guys. Istimewa. Kula mur pengin roh manten lanang karo wedok, guys. Manten lanang karo wedok iki pundi, Pak? Kalau Gus Salimono, guys. Manten lanang itu BAD. Sing ndi? Oh, kuwi lho, guys. Manten lanang karo wedok ganteng karo nom lho, guys. Betul nang aku biyen. Apa nom-nom? Wah, kowe ra ngerti nom aku ya ngono kuwi. Kendos nom aku manten. Ya Allah. Saiki busi. Kowe sepat. Ngene lho. Lah nyambut to, Dik. Kebrokot karo srengenge. Oh, kena jenenge tanggapan terus malah ireng. Nang Jepang kan jarang kena srengenge. Kena sendiri. Ning lek kaya maca sih kena pulung awek. Lontok. Iya. Awake dhewe kudu saliman sih karo temanten. Awake dhewe ya disambut pacare awake dhewe iki kene 5 tahun ora cethuk. Ya didongak-dongakne teman-teman. Iya, kowe pacarmu wis kemo karo kuwi. Ijo iya. Nggih Mas temanten, Mas itu. Pak tidak bisa bahasa Jawa. Temantennya namanya sinten tidak bisa bahasa Jawa alias bahasa Indonesia. Aku bahkan bisa men lho. Wih bahasa Indonesia aja. Men iki. Inggris ya. Pernah. Iso aku Jawa. Ya wis. Mantu yang ngelu ya. Mana wis anu Indra saka ngendi? Indra maksudnya saka ngendi Mas? Panjenengan saka pundi mriki? Sumatera Utara Medan. Oh, Sumatera Bos. Medan pempek. Oh ya pempek itu. Oh itu Palembang. Iya, itu juga makan pempek Mas. Oh Sumatera Medan ya? Iya, oke Medan. Medan apa lho? Medan ini Ras. Demite kono angan Medan. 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 Ya, banyak beton dan Medan. Betul. Iya. Sampean griyane kalian gagal mana, Mbak? Main itu loh, Mas. Cikono. Ah. Mas, sampean sama tonggonya Tito mana? Itu Tito tukang beli olet. Iya itu. Oh ya, enggak tahu ya. Anu, Mbak, do you from? Mas, perkenalkan namanya siapa? Daniel. Daniel, Mbak Iso.
Baik guyu. Mas, namamu Daniel, saya Doni, dia ku Daniel. Gimana guyu? Ya, selamat Anda mendapatkan bidadari cantik dari beton. Semoga pernikahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Langgeng kakek linen, ya Mas. Sampai nom sudah rabi, saya belum Mas. Kalau malaikat, Iya. Wah, jodohnya ya sih kan dimati nang kandungan jadi. oh iya, ngono ya. Iya. Padha gitu. Kowe di WA. Tito iki jodohnya mati nang kandungan. Oh Tito iki. Iya. Tuh awake dhewe sak pangkat lho. Mas, Iya. semalam nggih. Semawang yo lho. Sabawa. Semawang yo lho. Aku lagi bahasa Indonesia. Sama ya Mas, sama Mas. Sama Mas. Iya Mas, baik. Oke, sama Mas. Oke. Mau gregetne Mas. Ngono lho, Gus. Mantene ganteng putih ke Cina lho. Udah nang omahku yo ngono. Kowe nang omahku lho, Gus. Aku ning kono lho, Gus. Kowe kok aku ora wae tuwek ora hidup. Aku iki nom-nomane kaya Mas kuwi. Ora. Kowe sik ngono kowe. Nyun sewu bapak-bapak ibu-ibu. Kula ya Mase putihe. Lho. Sik putih aku, Bu. Kaya matane. Sumpah. Aku ki lahir putih. Umur 3 sasi tapi. Wes dimori yo. Lemat. Bareng nyerang. Iki lho, Bu. Nyun sewu, Bu. Bapak niku kalih turunane sinten? Enten. Bapak niki turunane lho. Engkis. Aku lho. Baru partner aku gitu. Ini aku sah. Kurang ganteng kowe lho timbangane makmu. Paling cewek. Kowe mulai aku. Dari mana? Wis iki rumput iki. Kowe bareng aku kowe mau. Dari mana sih? Oh iya. Anak bajingan. Oh, tua dicarang-carang ya. Pak ini yo. Iki lho iso kaya. Oh, Anane metu awakmu. Kuwi saka bapakmu. hei. Ganteng aku sah. Iya. Masuk ya. Yo. Kowe aja kalah karo pakmu lho ya. Iso. Insyaallah ya. Delok. Yo oke ono Gus. Atraksi ya. Menawa Ini kayak balik ini, kok balik suka menekasi. Kenapa sih no? Oh iya. ya gimana sih? Kerja dhisik, bapakmu ki kerja dhisik entuk duit. Awakmu yo bagiamu carry. Mas, kabeh iki manut ukuran. Lek gedhi oleh gedhi, oleh gedhi yo gedhi. Awang kok sauketil. 100 dasmu ya aku.
Ayam bergonya apa? Potongannya koyo. Potongannya koyo apa? Kowe jujur ya, jujur. Mas Jessica karo Mas Agus gak ngerti. Ono udah ya. Ini loh, weh. Aku kan Jessica mesti ganteng ayang, ayo payu kalah payu. Mas Jessica karo Mas Manten gak ngerti. Manten. Kowe kudu kaya dhewe kudu pol ya. Oh, kudu pol. Ora pol tak stick. Anakku tak koyo kakakku. Monggo masyarakat Beton ibadhe gadekne anak wonten iki. Damel ngomong saged to niki. Mas ora ngerti basa Jawa guyu yo. Aku juga tidak roh. Kenapa, Mas? Kenapa kamu ketawa, Mas? Kae basa Jawa ora cetok. Lah kok guyu iki? Gedhem ngene. Mas nak kamu, Mas jenengan benjing pernah mangan. Telo. Jenengan pernah anu roh sego godhong jati. Sego godhong jati roh ngono, Guys. Ya, jadi kasar. Iya, nanti tak ajak ke rumahnya Tito. Mangan apa tuh? Tuh. Sikat. Manut. Mantene lanang tak ajak ning omahmu tok sugo apa tuh? Padahal manten lanang iki ya duwe welut. Oh iya. Welut titik parek nino, welut itu didol gitu. Kenapa tuh welutmu tidak payu-payu? Kok kowe ora payu. Padha awake dhewe. Tuh. Ya sih Kak, panitiane kan wis cagake lho. Panitiane kan wis cagake lho. Heeh. Masih guyu basa Jawa tok. Guyu kowe gak mau. Badut kayak ini tuh anu. Apa? Tuh apa? Pandange tiga tuh. Tuluk. Wah, ngemis. Oke, iki ora lo. Anu basa Jawane mengelungkan ora lo. Pernah saya Mengemis itu Mas. Biasa-biasanya mengemis. Ayo lu atraksi kowe. Heeh. Dibaleni kok ngarep. Aku ya lagi rezeki Gus. Kereokan temanten aku jual balik mau keturun mana. Lah Chan tadi sudah loh Mas. Lagi Mas. Satu lagi. Yes. yes.
Kamu udah dikasih loh. Ya udah dikasih kan? Udah saya. Kesopo? Lah kok kowe jaluk? Kamu mau? Ini acara gandeng sudah selesai, waktunya beda. Sudah, ayo kan mas. Robek gundulmu. Jare kowe kudu anak iki. Kan garane loro. Tok kan Kowe sapa kowe? Iku wis esuk. Kowe pengen mas sangu? Yo ngene, didongakne temanten muga-muga Mas, Mbak, sapa jenenge, Pak? Halo. Hei, bahasa Indonesia. Bahasa Kromanggil ya. Hei, ini berani gerakan pokok, Cuk. Halo. Halo. Ya. Halo, sebelum. Hei. Aku ngintip ya. Halo, Om. Selamat menempuh hidup baru. Hei. Ojo kesusu. Iya. Ngeyel mulai tapi ojo kesusu. Diucapne. Mas, semoga menempuh hidup baru. Aduh. Pak dongan-dongane. Iki sih bahasa Indonesia. Mas Daniel, gitu. Mas Daniel. Terima kasih. Ya. Sudah mengundang bapak saya dan Mas Yusika. Sudah, wis ngundang aku kan Yusika. Ayo. Semoga bapak Daniel nangga. Lebih cari. Bocah mata kuwati. Oh. Muga Mas Dani. Heeh. Kowe iki bahasa Indonesia aku iki Jawa. Kowe iki bahasa Cina lho. Ya. Wes. Iki muga-muga Mas Dani Kek ndang duwe anak. Seto. Ayo susu. Lah yo ndang duwe anak. Ndang gawe omah. Ndang gawe omah. Terus ora kaya kowe gawe anak. Kowe ku gawe anak. Ora aku. Rata didak Tito wae. tuwak pekok iki. Ayo. Kowe ora. Atraksi full teko penonton. Oh, pengen disawer Mas Dani. Yo, Yo ora apa-apa yo. Hoi. Lah wes salimano, lah. Iya. Yang kamu lihat itu apa? Jangan yang sarungan. Sebelahnya itu loh. Oh, lu ya banyuku. Bali. Wah, ojo. Ya anak-anakku langsung gaya anak no. Aku gayane segep, Bos. Ya bro, berubah no. Gaya segep. Ora tahu. Tahu tadi. Ora tahu aku. Ayo, Jo. Yo.
Ah, kayak bulet sih. Teko. Lah teko ae lho iki. Kuwi atraksi kok sik. Iki atraksi kok. Pak Mudi. Kabeh manut cilik-cilik. Nyapa? Wong iki kabeh iki padha lho, Le. Kowe kan tau sekolah lho, Le. 20 karo 5 ki akeh ndi? 20 karo 5 no. 20 karo 5 akeh ndi? 5. Iki gurune sapa lho? 20 karo 5 akeh ndi? Aku dihapusi kok nyambung jaget tanggapan nyambung dihapusi ya 25 kan dia 20 aku ibare gore lek kok dijaluk terus lah kok bedhek ngono ya goblok kowe ya ngono kuwi tak cepaki 5.000 to bos ora iki lho Iki mendok. Pakmu ki mendok lho Gus Tapi ora apa-apa. Oleh pira? Wis syukuri. Aku seket. Seket lah kuwi. Syukur. Kowe iki kurang ngompeng nek muale sih. Awakmu oleh 20 to. Iki tak titipne awakmu ya. Ning aku sesuk batik 100. Bocah ra kena dihapusi. Lah iki nek medhot teko. Betul lho. Iki pinter nek ngapusi. Sampai cetone mentoke digol sebelah. Tapi anak dhewe dadi yo ngene iki lho. Mentok nek arep dihapusi itu aku. Sing kon golek wong mati, beras wong mati iki biasa iku. Apa terus berasnya wong mati? Yo, lho kok Mak tak takon. Wong kena karatan pitik iki kudu syaratnya kon golek beras wong mati to, Mak? Iya. Cangkem itu terus. Lah aku nek golek wong mati ngendi aku? Wong mati ra duwe beras. Itu cangkem rusak. Sitok ya ngono, kon golek cukupe ngono blus. Nek golek blus endi? Blus yo. Sendak. Enggak sih. Oh, bandeng yo. Ayo, Jal.
tahun yang lalu. Nah. Ya, ora apa-apa kuwi kok ya metu dhewe. Iya kowe njaluk kowe, njaluk sita-sita. Tung ngedrek ayo ngedrek bareng. Njaluk sita asal sekali. Lah nek ikut tok lha kok guyur seru siji tok. Iya. Pasangan romantis. Kowe yang mburi le, foto mburi. Aku anake. Ya kowe ngono iki manut tok kene iki kene. Lah, ibarat Gus. Pasangan serasi. Iki peragaan nore mau Mas Daniel karo Mbak. Tapi dadi ora enak ndotong di ndotong. Stop. Ndotong kok saran iki. Mau diringi dadak lagi tangkasan aja. Wah ini kalau kae. Aku ngene kok bingung lho. Oh yes, aku ora berarti. Lah kowe mau aku berarti. Yo, kowe karo karo. Kowe karo nek pandangan yo, oh. Iki bawang sopo? Gus sandingan Gus pasanganmu Gus. Kae yo siji yo. Cucuk lampah. Cucuk lampah. Ini anu sing dadi mantan loro, guys. Cakil. Yo iki kok anoman. Kowe dadi aman, guys. Ajar Gus ya. Anak-anakmu lho. Hai, Papa Kanda. Begitu dikit-dikit ngompol. Nunjuk kayak ngompol. I love you. Aku sedang aku tak ngene iki. Heeh, aku dari bandar. Ayo. Yo, wani tau enggak? Kulino mana tower.
usir. Berarti kelar meneh, Pak. Oh iya. Kowe tanjingan. Gone pakmu kok deboki. Mapan dasmu karepe Mas Susi kamu lho. Kon mlompati, ora kok dubu. Sing marahi yo kowe lho, Des. Heh? Sing marahi yo kowe. Omong dasmu iki. Ngene. Lah kok encuk Kulino tekel mencok, guys. pas dong. Cek ini lho. Sikitne guys. Ngene. Luk gini lho. Tinggi jalan pipis napan gedung. Oke. Oh, ayo. Saiki gawe wayahe dadak telu ditokne kabeh.